Kalau menungso nih. Ngantuk apa? Kon tenis luwih kecil kowe. Sikon stainless nggo kejen. Ini kan gak usah gak ngono. Wong sawane ngene iki, Mas. Ngopi, kae bibit lombok ya ning tepak kan sak tepak. Lombok. Iya. Lha kae yo tepak. Panen lombok barang cah. Petani lombok cah. Sur. Lah kae sak loro. Kotakan lombok ya. Sur petani lombok. Ora goleng. Entuk. Kan ketok lho. Traktor mania. Iki Mbah Dorong iki Mbah Dorong. Traktor rongkek. Sing kalem ndi lur, stainless lur. Ya ora kaya. Wis. Karek milih iki pokoke. Tingkat ta loro. Ketok kro. Sing nyoteng ta, Bang. Lah ora ana sing nyoteng. Berarti iki langsung gawe itu. Apa? Kowe teko langsung gawe. Ngenteni seminggu aku. Ora langsung dadi ngenteni bahan iki lho, ora ana. Tak loroi. Apa? Sayape kurang ngombo, Pak aku. Kayak ibu. Nah, gak ya wis dadi ngene. Nek ombo kan penak aku, ora kepetel aku. Lah soal kepetel kuwi anu to Mas. Apa? Apa ning ngarane aku? Lemai. Rodane. Gak cara menyesuaikan traktore itu yo ora kok. Iku tanah ndondot lahane metel Pak aku. Dilak kombi rendah. Sepatune ombo enak. Lah wong saiki sing gawe apa enak-enak. Langsung sikon ombo kuwi kok. Kuwi cek di apa? Cek ditambahi ombo. Zaman kombi sih kan nginget jeruk-jeruk. Tapi masak ke masak. Iki bingung rakal lemah tok. Lemah bondot ya kepetel deh. Kepetel terus ngono lho. Lah plaktor udah jajal ya, kowe kosongan Pak. Sampai pertama anu sing akeh nguku ya. Ora enak sing ogak kok. Ya kudune ngene kudune. Lah nek iki kan nguku jelas. Sing akeh nguku, iku Mas pancing to, kaya pancing ngono kuwi. Mas nak gawean kono lho nak rumah aku semangat. Lah, digawe ngluku kuwi lah nek iki ne, apa gak kuat. Ya malah ambles terus deh. Nang kono mancep terus. Ora patah iso ngimbangi iki. Lemah gembuk kaya malah bles, nyelat jero ya. Citakno neh, engko nyelat jero neh, citakno neh jero neh. Tambah dhewe Saidik. iso ditambah sing kene lah tambahi. Sing kene, ka sing kene engko kaboten plaktor. Kene lemah waras ora kepangan sing sebelah kene kan. Tapi misalnya gak gudul suket aja. Ya. Pukulan lombok ya. Nah, dipitane wong. Iya no. Dede dhewe. Tukune kudu sapi. Tukune ngono. Malah dari nang. Oh, Pak Najat. Lah bojoku nandur lho, so. Ki kabang golek iki, lho nembe. Ya ben kene. Oh, enak. Ora dandan iki Iki lho, kurang munggah sithik. Oga wis penak rasa dirubah. Kayak iki lho. Lah sak iki ora ngentekno kok rong bau kok. Ya iki mbok tambah klipit saitik ngene lho kok. Kuwi wis gak ngentekno sak. Sak sing wis boleh asline sing kon iki kok kilo buat. Lah sak akeh kok. Ya mate cepet jebol. Ngene iki rada anu, Bo.
banyu sate klekok. Udan Yo sangel ya. Iya. Kita nek dipasang neh kuwi melayu neh. Kan cara mono dhewe Berlut. berut iki ngene ngono. Nah sing kene malah ra patek ngaruh. Ini kene. Cuma nek stainless ya apa? Ora tayang kan awet no. Nek ngerokok bae kita buka ini nek. Wah, nganggo iki ya sak gini ngono. Mas teteling ngrokok ra kayak sini. Langsung Pak Yang. Ngrokok suket mas. Ngrokok sental. Nek kono yo Ya karek nambahi lah sing anggere bolongi aku ripet wis dadi lah ngene kok kayak sayap sing tuwa. 1,5 meter ya ora. Nek kuat traktor iki lho wombu. Sing paling singgal cilis karek modif dhewe soal kene iki ora sah dipermanen. tapi ngencak ngene piring ini kok. Apa? Penak sih. Gak lurus nih. Ini gak ngedek ini kok. Ini sekarang ini. Wah. Iki karo iki lho misalkan. Ya enggak. Lah garu iki nek ra dikai kayu yo kepetel. Metel lah. Kayak karo kantang. Bunyu. Tahu enggak? Kemarin gak teber. Ini nak rumah satu. Kuwi anu, rodok nede. Sing mari lemi malah sing anu. Sing teli malah sing blesek. Nek sing dhuwur niki malah gak patek meter. Apa termasuk nek wis tok ganti kayu. Sore gue tak ganteni plat. Ngesakno plaktore. Nek digawe apa? Digawe ngeplek niki nek dikung rancaya kok aja malah main Nyaruk. Ngarep wae. Gak kuat motor. Lha iki karek ngetok baut tok setelane. Ganti besi biasa. Ditusukno wis dadi sebab. Cote kopling kaya baut hilang dikai. Apa kuwi? Aku Pak dorong. Kantil. wis tayang kabeh ndak iso dicopot. Ini foto putih-putih. Lah dhisik aku lah nek iki dhewe. Oh, Ora turu. biasa iki. Sing kene bang Tapi ora nek kene. bar magrib gletak kuwi langsung nunjukkan Cek mekan ya lampu. sampai jam 9. Blolo malah. Kowe nek nganggo lampu blolo. Lampu yo senter kuwi. Lha kuwi musoe sakri. Sakri yo bengi. Sakri. Mentang apa liwat ya kan. Keblas rono. Karek dorong tani dorong kan. Dek iki nganggo dorong ngapa-ngapa. Malah untuk akeh. Sedino itu 1 juta. Oke ngelarang. Gak ngono. Olehno karo dorong. Gu belum metelo Kak. Anu, tapi ya bah. Lah rantene jero iki mbok ganti rantai kopi guys. Kan cocok. War clip kuwi. Boleh ora kerasa. Kuwi mlebu tuku ke Surabaya. War clip. Sesak kotak ngene 4 meter kuwi. Rantai jero. Iso Lah nggo nemperang tak tekan war clip dhisik ngono kok. dorong. Sing ngene iki. Ora iso iki rantai tiger. Lah tiger pas. Jadi pinggir. Krawet. Ya tapi nek oline campur daging ikut. Cuma wah rasa kuwi. Bahane gede. Kuwan. Oh, sing tugel tak ripat tebako iki yo. Ripate kurang gede. Lah nek kuwi ya wis tak benekno apa. Bisa. Yo ganti ripat sing gede. Lah tak ber nggonem sing kuningan tugel ya tak. Ayo ngene kok prinak. Dak aku. Gaklek ngono. Lah blesa Oh, lah beni dah oleh wis ngantuk. lima telung dino rong Kesamaken kiwa iki ya. Nah ya. enak lho Bos 12 terus unterbo rada opo yo Apa? tatake ora tak alas kurang senter sithik kok Mlengse lan ngelas.
Lah ya kurang senter sithik. Jadi sing sitok nyecah sithik ngene. Lah kuwi kayak pralon apa besi, gue tukok amplas kayak bur nyerbu set, enggak dulu. Dia senter. Aku malah boneng para lawi. Kuwi ndengane apa? Klodoke kuwi sampe bengkong tanggung garu. Kok kan langsung pinggir kono dhewe. Sing gak senter sing pinggir kono dhewe. Pas garu kan tak kayak tengah. Terus kelar bengkong wah rusone kabeh laktarya kok. Ngenceng lah tak bodong iki. Kadang karo aku yang sakrot iki serantok sakrot kok. Sakrot awet. Iki wesi yo kok lah sampe ndek. Oh bengkong iki capatane angel rekap. Wah aku bodong tahu kok. Munggah sithik. Semplong ngopo wae. Iki laktarnya rusak betul. Ya. Wesi sampe gedene kelar bengkong. Kakas lemah blodot lho sur. Gamblok tak mene-mene seret. Ya kok rusak men wong iki aku ngono. Aku lho jajal mengkis 3 bulan sabo. Iki nek sesuk ngene terus kaya ampun. Lah kok iki sampe engko angger gak kuat dipikul. Iki wis ora ukurane iki, ora ukurane aku lho. Ampun aku kudu mangap-mangap aku ngono jajal sore. Bar aku ngono gawene iki. Mau laktar kok ngikudi ya limpek. Besake. Aku jajal 3 upeng lho aku mataku. Wis mentah-mentah aku. Lemah wis ndondot langke udit bar 3 langsung udan lho alah kerai kowe nang dikae luku loro lho alah kaya Thailand Saya udah di sana. wis ya boleh luku Thailand iki penak ora tenan ngono hah Apa mau 2 juta tapi lelek gelis Cinta loro tapi lelek singkal 5 apa 4 6 ya walah kowe enak ya ora sah jero-jero pokoke udan pisanan langsung torak kabeh piye model? iku lebih ringan. gak tau ndelok YouTube ya ya wah kurang gaul iki Gak bah gogel mare. lah saiki 2 juta tapi kan lho Padahal sak jalane langsung 2 meter sur Traktore lo kuat kurang. lho aja jero-jero Tapi nek setelane cetekno